Jalan tuh gemes-gemes ya lo. Nah, kalau kisah TKW kaburan. Waduh aslinya karena aku ya kaburan kabeh, cuman kono kecekel aku nyerahne diri. Plengong. Dolan-dolan ngambil dulur yo. Temu kangen iki ceritanya. Ceritanya temu kangen. Dadi apa-apa iki aku iki dicepet klambiku karo Pak Hari ya. Lah kan gawe klambingan to? Iya, peduli maaf ya. Heeh. Tak cepet iki dadi aku klambenan jakete Pak Hari kecak iki. Ceritane TKW kecak. Lagi cerita no kaburan dan cerita apa? Kayaknya dengan yang alah neng kantor polisi ya neng sing sikil deh. Alah neng kantor sih sikil deh maksudnya. Tangan di borokal sikil deh. Gak aku kurus tangan dok. Bayar injak sikil sikil deh di borokal jaluk gendong polisi neng. Mungkin arek butuh nayu piye yo. Wong di borokal ya kira. Sak sikil sikil ya. Jadi lingkungan ini sikil lagi di cencang harus sikil mejo. Tangan ini sik di nganu karo wesi. Aku pernah nemoni pas arep balik ning bandara. Lho aku sing sitok arep kudu nguyuh sing ke wong limo pisan. Ya tetep to dia rewel. Dia mlebune ya mlebu nang bandara. Padahal wis garek mlebune nang aku kurang tangan sitok tok. Sesu selfie. Iki polisi nek nyekel aku. Oh, sudah dikenang-kenangan malah. Abane aku iso mlebu Taiwan meneh, engko tak kasih hadiah aku. Aku tak kasih parcelan aku. Iki kapan ya mlebu meneh? Lah kok yo gelem bocah selfie. Pak, aku njaluk selfie lagi kenang-kenangan. Iya, ngene. Tapi enggak aku ditutne sing kan ana satpam apa polisi ne sing kuwereng to. Mari ngono aja tak terne ae. Aku ditutne sampai teko ke polisi sing nyekel sampean arep dijaluk karo wong sing terkenal kabeh. Mari ngono terus aja iki tak terne ae ngono. Aku diterne karo polisi iki sampai teko ndi to? Imigrasi iki. Duduk masih tahan meneh ngono. Ana ngono lindu sampai teko ndi Vietnam kok Vietnam. Bisa dhewe. Tapi kok ndi Mas? Lo Bojonegoro, Bojonegoro Mas. Nggih. Temukan apa mas, pengen ketemu nyoba kacang biasa temu di kumpulan guyon guyon yes. Halo ketemu dulur wetok mangkene ayo nek amet dolan rene Banyuwangi kota yang indah. Sayang PPKM gak iso dolan-dolan ato rene yo kerja bangunan rek. Ex Taiwan padahal lo kaya wayahe mulai dadi bos malah dadi kuli bangunan. Mas sakne tapi lek ra ngene malah ra dolan ngene mbok setrum yo. Yo. Ora dolan ngene mbok gombyok. Sengaja dolan rene sapa wae meneh kok ongkos mule. Mas mari ngene nggo OTW. OTW ngendai kucuk. Ngendangi koncone. Oke, ngendangi ayah. Koncone sing teko adoan. Sambang dulure. Konco teko Bojonegoro. Ngendangi pleke. Sayange pleke wis ora eneng nang omah digoleki. Belok kiri. Ya, mojok. Roh apa ora ya jajal goleki. Roh apa ora? Iya. Iya. Roh ta.
Leru tiba nih omae koncone. Ora kesasar. Gak kesasar wonge. Ya wis mundur sik. Ya. Wis mari ngendangi koncone, saiki perjalanan pulang. Pulang. Oh, perjalanan ayam. Menuju lokasi kejadian. Ayem wis ayem. Pengen roh iki dulur lanange. Pengen roh tempat ndi to sing jahat iku. Jahat apa itu apa? Nah, mungkin nang kono mbiyen lagi nyipta kena dekne berarti juga lumayan nang kono. Ngono ta. Iya. Sampeyan iki pinter. Kaya ngene lho glego aku karo anakku tok untul-untul rene gek nyawang lur kidul gak ene uwong. Leleke oh gak cuma lagi sepi, Mas. Jadi lo ngono kali, kene kali. Apa ya wani aku gur karo anakku tok. Lek malam Jumat lagi, sesok Kamis rame sok Kamis. Asline ora apa-apa, sing penting arep lebu bumi. Salam titik lo sana. Karo sing ngkir iki lho. Karo sing ngono. Terus kabeh iki. Benar aku gur mek wedi kok apa? Gak wedi arep wedi, Mas. Engko ujug-ujug ana wong jahat apa wong gendeng ngono lho. Ana wong gendeng terus piye ayo. Ana arep lu hubungi niku kuwi luk salam karo sing. Perjalanan mulih sik. Ke nyambang Om. Ke tempate lokasi sing ditabrak gapura iki ya. Nah, iki gapura loro sing jaba iki tapi mbuh sing sebelah ndi? Gak ngerti. Ngomong apa to kekean? Ngeden-ngedeni lah iki. Tapi kabar. Pas lokasi kejadian. Iki iki koncone kepengin ngendangi. Aterne. Dulur lanangku. Dulur lanang. Wes. Ono wae dhisik. Nanti sambung mana? Lanjut ke Lo Iwa. Oke, ya Allah. Iwa iki digeti. Ayo digoreng. Asik kan? Cetol nyempluk-nyempluk. Wih. Koki. Kan sing cilik koyo cetol. Petenge gede-gede. Nang sing iki apik gede-gede. Iki lagi digoreng apa iwak ajan iki pisan. Kita ngono ki sampai pirang atus jutaan apa? Kita. Terus tak ingu neng nganu kolam ku neng etan omah kae. Oh. Cak mati. Oh, tak kira kamu mati. Tiba neng lagi ngrejeki kaca. Ya. Iki wis tak soteng.
kaya delokan mbok ndewore brase bros go waduh. Jalan iki lho. Sing hamil. Sudah nempang. Sudah nempang. Ya Allah. Iki pirang meter cak jerine? Enak 2 meter. Lek sing nang omah kemu apa akuarium apa isine? Iki kate koyo iwak teri to, Cak. Enak iki. Oh, wala. Nek meteng ya aku jane. Ki wong nandur durian kok nang nyelempit nang kono ki apa ya iso. Lah aku sing seri nandur kuwi lho asine. Blimbing kuwi lho. Kena go tambel butuh lho masak pindang. Iki mburi omah apa to? Mburi to. Apa tegalan? Apa kae? Aduk nang kene ya. Gantongnya luwe lo. Ini kira nyokot apa ya? Enak untuk kita ini? Tapi ya tak lo ya. Tapi ini ini aku tengah warung ini juga terulang. Ini lapi kayak nganu ya. Ini lap kayak grenjeng. Ini kuning ini tidak kilo lo, Cak. Tahu ditimbang ya? Iki pirang kilo ini gak ngerti, tapi dawane wis 70 cm. Ngono kuwi iso sampe sepiro gedine? Ngono kuwi ta. Iki gedine sampe 1.5 meter iki. Gedhe. Iki 2500 ta. Iki umur piro? Kurang lebih ya sekitar Jangan lupa ya. Jadi tak kembang. Jadi apa? Jadi agen cepat. Pasangan kita rasa betul. Yang ini kira menguras pirang minggu tu. Nah, sering. Oh. Apa ya sering dikuras? Kuras ya. Keluaran pisang. Keluaran. Ayo. Goreng. Goreng tenan kowe gawang goreng. Goreng. Goreng ambil satu. Milih sing kuning. Iki yang kuning. Kuning. Oh iya. Oleng iki lho. Heeh. Kok sampean titen men to karo wedokane ya? Eh mateng apa ngendok? Aku demen sing kae lho, kaya grenjeng ta. Heeh, apik ya. Kan Mas, apik. Iki lho sing iki lho Mas. Ayo. Apik meneh kae wak apa kae jenenge cupang, apik cupang. Cupang kuwi. Cupang sak menene iki kaya cupang. Kuwi mau tak kira mati tibake nemplak nang kocok. Marem. Iwak. Gak kena lah usah gomot dia. Marem ya.
gak senti kok. Sing kae malah koyo meteng kae kok cetul. Ya lho, bunder. Kaiso. Marem iki berarti ya. Ngene iki dingu nang toples apa uret, Kak? Apa ya? Oke. Dipotong kirim teman. Tapi